Monggo. Ayo, diatur ki. Gajah-gajahnya sok tanggal 6 likur ya lho. Nggih. Neng lapangan pojok kan lho. Oh, teputi Mas. Lapangan pojok gitu kan lho. Oke, baik. Oke. Lah sakniki nggih enten gajah lho Mas. Ndi? Lah iki. Lah mau jarane ya nggo kuwi to sampean ki. Tombo tekne ae. Enak. Nggih. Tak disungsungake kadang-kadangku panitia. Ya, kopi wengi. Ngangen-angen ning sajroning wengi. Daya-daya lenggah ngopi. Katon luas melayani. Saya wengi, saya katon
berdiri, Nduk Atari tetap berdiri. Disusul Nduk